saged lenggah rumiyin Ibu Waranggana. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Iki tak kenal maka tak sayang. Biasane sing maju kene iki limbuk karo cangik. Iya mangkono. Lah iki apa? Iki udu limbuk karo cangik ning Elisa karo Tatim. Iki Elisa, biasanya aku macak ngene iki, lah kuwi biasane partner sohibku Tatim. Lah mamate nggo topi ning kono. Nggih ngaturaken gunging panuwun. Iki kula saged sowan wonten mriki kalian sak kanca menika. Acaranipun inggih menika ulang tahun yang ke-50 tahun SMK Negeri 4 Yogyakarta. Nyuwun emplosipun rumiyin. Elok ya sa. Yo, ulang tahun sing kaping 50 kuwi ora iso dianggep biasa. Tegese ora iso dianggep biasa piye? 50 kuwi carane wis ameh apa ya nek cara menungso iki wis arep mlebu lanjut usia. Dadi kuwi wis rano meneh carane pengalamane wis sapirang-pirang ngono. Saka 1 tekan 50. 50 iki tegese yo emas. Ya bener. Nek selawe kuwi perak, 50 kuwi emas. Tegese SMK Negeri 4 iki wis mlebu ning tahun keemasane. Dadi sing bakal didongake karo SMK Negeri 4 iki muga-muga jaya-jaya salaminyo, masuk ke masa keemasan, masuk ke masa kejayaan, sehingga semua murid maupun guru bisa moncer, bisa menjadi mengharumkan nama baik SMK Negeri 4 Yogyakarta di rancah nasional maupun internasional. Apik. Jane sejarah iki kepiye SMK Negeri 4 iki nek SMK Negeri 4 iki kira-kira lahirnya berarti tahun 76. Saiki tahun piro? 2026. Nah, jadi tanggal 2 Februari 1976. Biyen jenenge Sekolah Menengah Teknologi Kerumah Tanggaan utawa SMTK Negeri Yogyakarta. Nah, biyen SMTK iki dadi sekolah kejuruan tingkat atas dengan durasi pendidikan selama 4 tahun. Kegiatan pembelajarannya kuwi dilakukan secara shift sore di gedung Sekolah Kesejahteraan Keluarga atas atau SKKA ning Jalan Kenari 2. Saiki dadi SMK Negeri 6 Yogyakarta. Nah, biyen kepala sekolahnya Ibu Rumiati Sugiarto. Zaman semono. Nanti tahun 88 yo. Yo. Kuwi wis maju terus nganti saiki seiring dengan dinamika perkembangan sistem pendidikan. Kurikulum SMTK kuwi disesuaikan. Terus saiki wis dadi tahun 86 kuwi durasi pendidikan disesuaikan menjadi 3 tahun sesuai standar baru pendidikan kejuruan. Walaupun begitu kurikulum yang diterapkan tetap berfokus pada kompetensi praktis dan kesiapan kerja di bidang pariwisata dan layanan jasa. Saiki wis inovasi kepiye sa? Saiki wis memasuki era digital. Sekolah iki ikut mengembangkan model pembelajaran berbasis smart school dan integrasi teknologi informasi dalam proses belajar mengajar. Nah, tahun 15 Januari 2019, sekolah ini berhasil meraih akreditasi A. Elok ya. Menunjukkan komitmen mereka terhadap mutu pendidikan vokasi yang tinggi. Nah, nganti saiki SMK Negeri 4 Yogyakarta ini dikenal sebagai salah satu sekolah kejuruan terkemuka di Yogyakarta dengan jumlah peserta didik yang terus meningkat setiap tahunnya. Sekolah aktif menyelenggarakan berbagai kegiatan akademik, keterampilan